Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa kafa. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para masyayikh, para kiai, alim ulama, tokoh agama, tokoh masyarakat yang saya muliakan, para pejabat yang berkenan hadir dalam semua tingkatannya yang saya hormati, segenap panitia penyelenggara, mobil khusus Bapak Lurah di Bojai. Lurahe lemu potongane preman. Matur nuwun undanganipun Pak Lurah. Muga rampung pengajian Pak Lurah guru. Sedaya masyarakat Desa Karangsono, Kecamatan Kanigoro, Blitar ingkang minulya. Alhamdulillahirabbil alamin. Siang yang cukup panas ini kita semuanya diizinkan oleh Allah atas prakarsa Pak Lurah dan panitia bisa bersama-sama hadir di satu tempat yang baik dengan acara yang baik dan ketemu dengan orang-orang baik. Saya berdoa mudah-mudahan selesai acara menghasilkan sesuatu yang baik. Amin Allahumma amin. Ibu bapak yang saya muliakan, indahnya orang beragama itu adalah ketika seseorang melakukan sesuatu diniatkan dengan tujuan yang baik, maka sesuatu itu bernilai ibadah. Contoh, sama-sama makannya, yang satu dimulai dengan doa dan yang satu tidak dimulai dengan doa, maka akan berakibat kepada satu hukum yang berbeda. Ibu-ibu menawi badai dahar mengucapkan doa Allahumma barik lana, yang satu tidak mengucapkan Allahumma barik lana. Kalau dilihat dari segi kenyangnya, sama-sama kenyangnya. Sing donga wareg, sing randonga ya wareg. Sing donga rasane enak, sing randonga ya rasane enak. Tapi bedanya yang satu bernilai ibadah, yang satu tidak bernilai ibadah. Mau tidur yang satu berdoa sebelum tidur, yang satunya berdoa, yang satunya tidak berdoa sebelum tidur. Niku turune podo, ya podo-podo ngoroke, ya podo-podo ngilere, ya podo-podo ngimpine. Neng sing siji turune ngibadah, sing siji turune mboten ngibadah. Dadi lurah. Sami, yang satu kalau diniati karena khidmat kepada Allah itu nilainya ibadah, tapi kalau yang satu diniatkan hanya mencari penghasilan, nilainya bukan ibadah. Nah, ning kula yakin Pak Lurah niki tiyang saya, maka saya berwasiat, tolong Pak Lurah jangan dikubur sebelum mati. Maka yang perlu kita lakukan adalah bagaimana mendesain semua perlakuan dan perbuatan yang kita lakukan nilainya menjadi ibadah. Bu, nyuwun sewu, ibu rumah tangga nglayani bojone niku ibadah napa mboten? Kalau nglayani bojone niku ibadah,
berarti kita nggak boleh merasa berat melayani suami. Jadi Pak Lurah rungokno. Padahal sing kudu ngrungokkene kudune bojone Pak Lurah. Wonge sing pundi? Sing ndi wonge? Kacamataan pundi Pak Lurah? Oh kae. Oh ya serasi. Serasi, sing lanang lemu, sing wedok lemu, iki imbang. Bahasanya tiang Blitar mboten lemu, padet. Karena tujuan manusia awal diciptakan itu adalah untuk ibadah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tidaklah aku ciptakan jin dan manusia kecuali untuk beribadah. Lah, ibadah itu kalau hanya ibadah mahdho, kaya dene salat, poso, zakat, haji, itu rasanya ibadah kok itu-itu saja. Maka kemudian dibuatlah ibadah ghairu mahdho. Apapun perbuatan yang diniati karena Allah, selama ada kebaikan di situ nilainya ibadah. Dadi salat niku yo ibadah, macul niku yo ibadah. Mila kula sajane pengajian awan niku rada gemang. Soalnya napa? Khawatir ganggu sing duwe pekerjaan. Jangan hanya gara-gara ngaji akhirnya ramacul, akhirnya mungkin bojone nyalahke pengajian. Gara-gara kowe ngaji maculi ra rampung. Padahal macul niku ngibadah, salat niku nggih ngibadah. Lah ana kalane wong ibadah niku nganggo jabatane lurah. Lurah niku ngibadahi gampang kok, waton wonten BLT didum sesuai dengan peruntukannya niku nggih ngibadah. Mila sak nggon-nggon lurah niku mesti kena isu babakan BLT. Kata warga yang suudon dengan lurah gara-gara BLT. Mergo ora keduman BLT, merasa sing nguntal BLT lurahe makane lemu. Sajanjane lurahe salah napa mboten? Mboten. Sing gegeden rumangsa niku lak jenengan. Satu gegeden rumangsa, loro kuwanen. Loro kebangetan. Undang-undangnya jelas, BLT untuk orang miskin. Lah tiang mriki sing duwe sapi sak kandang ngakune miskin. Gelange tengkrem yang ngakune miskin. Kaya mboke ning ngarep niki. Gayane nutup cangkem tak pikir isin, bulno pamer gelang. Harusnya mindset kita tuh begini. Kalau berbagi ayo kita berebut, kalau waktunya menerima ayo kita saling mengalah. Tapi kan faktanya mboten. Kalau berbagi saling sembunyi, kalau mau menerima saling berebut. Saya itu alhamdulillah Bu, Pak, ditakdir jarang sakit. Alhamdulillah. Padahal kula ngoten iki nggih poso. Mila pengajian ngundang kula niku ngirit tanpa subuhan. Karena saya rajin puasa. Kula mungkin buka ngini Mas Percil. Dan buka kula niku sederhana, mung sego tiwul. Karena saya jarang makan nasi. Saya itu jarang makan nasi, Bu. Makanya kenapa badan saya bagus dibandingkan perutnya Pak Lurah. Pak Lurah dawuhe posone bengi. Berarti Pak Lurah ora tau dikeloni bojone lah.
Lurahe jawab, leres Gus, kula mboten dikeloni bojo kula, tapi iso ngeloni liyane. Ya. Gak bahaya tak? Jane bahaya ning lurahe kendel kok. Potengmu aja gede-gede tak? Pak Lurah bobotnya berapa? Oh 88 kecil, saya dulu 108. Berarti Pak Lurah sama saya selisihnya 20 kilo. Foto saya tahun 2016 itu masih 108 kilo. Saya mulai kurus tahun 2017. Dari 108 menjadi 75 kilo. Sekarang 73 kilo. Tinggi badan saya 173. Idealnya cowok itu dikurangi 100 kilo. Berarti ideal saya pas 73 kilo. Kalau cewek tinggi badan dikurangi 110. Jadi lah jenengan dhuwure 150, berarti bobotmu pase 40. Lah rata-rata pitung puluh. Soalnya wong Blitar niku rata-rata dietnya mayo. Mayoritas gagal. Lah kula mbiyen mboten diet, Bu. Tapi ngatur pola makan sama puasa. Saya puasa Daud dari tahun 2016. Sehari puasa, sehari tidak. Saya dulu gemuk jadi seksi. Mergo kula wedi ana penelitian wong lanang lak wetenge gede biasane manuke cilik. Kalau nggak percaya, mari kita buktikan. Sepil. Lato-latone kisut. Sallu ala Nabi Muhammad. Nah, ternyata ibu bapak, kalau awal mula manusia itu diciptakan untuk ibadah, nggak mungkin orang ibadah itu tanpa tantangan, halangan, rintangan. Maka supaya menguji kita menjadi hamba terbaik, digaweke musuh. Musuhnya apa Bapak Ibu? Setan. Innahu lakum aduwwum mubin. Sesungguhnya setan itu musuh ya, kamu yang paling nyata. Jadi onone setan itu untuk nguji. Supaya apa? Supaya alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ketika kita diuji oleh setan, kok ketok mana yang kuat ujian, mana yang tidak kuat ujian. Mila nyuwun sewu, nggak mungkin orang itu ngibadah lurus-lurus mawon tuh, mungkin. Manusia di muka bumi ini yang ditakdir belas nggak pernah bermaksiat cuma satu. Siapa Bu? Kanjeng Nabi Muhammad. Karena Nabi Muhammad itu maksum, dijaga dari perbuatan dosa. Nabi Muhammad maksum, Pak Lurah mesum. Kula nggih padha. Kowe update apa ya, Pak? HP ini cross gaya. Ini HP-mu elek ini. HP Oppo. Kowe ora isin atau kok HP ya ora apa-apa kok. Ora isin. Iki mbiyen mbok ning ngidame nguntal bung iki. Anake rai gedhek. Kalau Rai umurnya berapa Pak Lurah? 47. 47. Koremu tua banget ya. Boros, katanya 46 ya, belum 47. Nah, manusia di muka bumi ini yang nggak pernah maksiat itu cuma satu, Kanjeng Nabi Muhammad. Di luar Nabi Muhammad hampir semuanya bermaksiat. Nabi Adam mau bermaksiat kok. Napa bentuk maksiatnya Nabi Adam? Ngelanggar perintah Gusti Allah. Tapi saya mencatat, Bu, ada nggak di dunia ini rumah tangga yang tidak pernah kelahi? Ada Bu.
rumah tangga Nabi Adam dan Siti Hawa. Kenapa rumah tangga Nabi Adam dan Siti Hawa nggak pernah bertengkar? Satu, karena Siti Hawa nggak punya mertua. Siti Hawa dan Adam tuh nggak pernah bertengkar karena tidak punya mertua. Kemudian yang kedua, kenapa Nabi Adam dan Siti Hawa nggak pernah bertengkar? Karena nggak punya adik ipar. Dan yang ketiga, kenapa nggak pernah bertengkar? Karena Siti Hawa belum kenal uang belanja. Ayo nggih mboten. Saiki ndelok diteri niku. Keluarga niku berantem rata-rata karena 3 hal. 1 mertua, 2 adik ipar, 3 uang belanja. Istilah mawon. Contoh, rusaknya hubungan anak laki-laki dengan ibunya. Itu biasanya karena apa? Ya karena istri. Istri nggak seneng karo mertua nih. Padahal kewajiban anak laki-laki berbuat baik dengan ibunya seumur hidupnya walaupun dia sudah punya istri. Kenapa? Beda dengan istri, beda. Kalau seorang perempuan menikah, dia taat kepada suaminya. Suami sudah menikah, tetap harus berbuat baik kepada bapak ibunya. Kenapa? Mergo bojomu gede karena air susu ibunya, bukan karena susumu. Alasan ini ku. Ayo, saya kira lemune Pak Lurah. Kuwi mergo susune mbokne apa susune Bu Lurah? Rene Pak Lurah kula lemu Gus, susune cocok. Lah nyatane percil kae wis rabi ra lemu-lemu, berarti percil susune ora cocok. Atau mungkin sebaliknya, ngopo Pak Lurah rabi lemu mergo susune cocok, kok percil rabi ora lemu, kok kuru, berarti susune gonta-ganti. Ning sakniki percil niku ngaji mulai berubah. Biyen percil niku lak ben tampil niku lak mesti mangku purel, mangku sinden. Sakniki wis wedi Pak niku. Sepedi. Ora kok masalah kalah wedi, kalah gede. Lah biyen Mas Percil niku teng YouTube gaweane mangku wong wedok. Sakniki wis ra gelem mangku gara-gara ngaji kalih kula. Ora kok masalah tobat, mergo sing mangku terakhir dionek-onekke karo bojone. Percil hengki kundet rene wae. Rene. Ale Gustaki betul. Bagus, Gus. Acara selanjutnya tausiah akan disampaikan oleh Shahibul Fadilah wal Karomah wal Maksiyah almarhum Percil. Prun, Mbah. Nah, endi mike anak bamun di. Sedap. Kowe iki nggawa kalung iki panitia apa, Cek? Kula panitia. Lah niki kula panitia. Lah niki desa kula lho, Mbah. Oh, iki desamu to? Iki lurahku. Oh, berarti kowe ora bayaran kowe. Ora bayaran piye malah biayar sakmono biyane. Boten persoalan niku. Lah Percil enggak bayaran, sing perasaane enggak penak mesti kula. Soalnya mesti njaluk kula. Mboten saestu, Pak. Ya lak jenenge ra ninggal iki piye ngoten lho. Wong yo ora penak to awake dhewe kok. Ya gurune ya iki. Gayane. Bah, buka puasa di rumah saya aja, Bah. Ya bener, Bu. Saya kalau buka puasa di restoran di luar bayar 500.000. Lagi ini Percil 5 juta kok. Lah carane piye gampang, Abah mari buka, anak-anak kon mlaku ning ngarep. Kan ya ora mungkin ra nyangoni anak-anakku. Nah iki dadi ya kuwi wong tua ngajari anak mental kere ya percaya. Calon kuwi anak melu ya ngopo cah kuwi. Sinten burimu kuwi lho. Kok ceperan to, Bah? Ceperan apa panikane mosok Kiai melit. Ora oleh lho, Bang. Ora oleh ngono. Bisa sedekah. Ngomong iso ngomong tapi kudu iso nglakoni. Sedekah cil, sedekah kaya Abah. Lah ngoten to? Nggih. Apa selama iki aku pelit? Mboten. Nang kula Mas. Mboten, Mbah. Lho aku lah nitip ning Hengki karo ning Kuntet melalui Percil iki enggak tekan to. Mboten. Mboten wonten napa-napa niku, Mboten Pak. enten napa. Kapan jenengan sampeyan titip, aja Bah? ngisruh grupku lho, Men.
Jenengan kapan titip, Bah? Wah, aku sering banget aku ben bulan transfer percel iki nggih hengking iki kuntet ngono kok tekan apa ora? Sil. Aja ngono kuwi. Aide iki seduluran wis suwi lho, Cil. Ini lho, Pak. Mosok perkara pengajian iki nek dhewe bubrah. Ya ora perkara pengajian jujurmu ku lho. Ora ning ngono, ya dititipne aku, pikirku niku titip tok, mboten jenengan pendet melih to. Ya ora kok. Oh, lah kula mboten ngertos, sak ngertos ngeten ya engko mari ngene. Pikirku mung dititipne. Titip duit to? Heeh. Duit. Iya. Loh, duit titip. Padake lho, apa bedane wong Jawa niku titip omongan karo titip duit? Tak titip duit niku biasane kelong, Nggih. lak titip omongan biasane tambah. Bedane kuwi, Cil. Oh. Lah sing ngono kuwi biasane ciri-cirine jilbabe coklat. Itu biasane. Berarti sing kuning mboten. Sing kuning luweh parah. Oh, alah ya kabeh lah berarti. Ya ngono le sekali-kali ya ngibadah ning kampunge dhewe. Nggih, kula saestu lak teng mriki niku. Napa melih niki Mbah tugas niki. Niki meneng-menenge lurah niki niki. Meneng-menenge lho. Alah wis dijak omong meneng ngantukan Mas. Gadong. Cewek itu paling suka dengan cowok pendiam. Ya kok saged. Diam-diam transfer, diam-diam traktir. Ya. Ya lurah Bagas kuwi. Saestu sembodo tapi, Pak. Anu Mas Percil, iki apene acara ngeten-ngeten lho, sembodo tetep dilaksanakan niku lurah kula niki. Lurah. Nggih. Sembodone piye sembodone? Sebotone popone Cak Cil sesuk tanggal sekian abahe kapure teng siap. Terus niki mangke kula nyuwun ngeten. Lah nggih, terlampaui. Oh, sik ngeten-ngeten iki apa kudu Mate jelas. mintae nuwun sewu kados niki, nuwun sewu lho niku lho buka pindah. Nggih. Mangke teng griya niku mami kan pun tunggu mriki. Oh lho, berarti aku mau ampir kene ngomah iki panganane saka Pak Lurah. Ya iya no. Lah bajingan, tak pikir kowe bekti karo aku. Wah. Ngono jare awakmu nyapne. Bekti karo wong tuwa ora usah dijaluk-jalukne. Lah piye? Yo tekmu dhewe lho. Mamane aku ape ngetokne lah Mbak Lurah ora penak. Lho aja Mas wong sing nganu undang aku ya aku dune aku. Karep kula niki kula lumpukne mangke artone. Nah, terus Lah tak ndum-ndumne karep kula ngoten. Serane wis panganan kan mboten saged. terus Lah niki mangke panganan jenengan maem lah arto jenengan kula dum-dumne karep kula ngoten lho. kok perasaanku nggak enak ya? Ini berarti kok kesimpulannya berpengajian aku mau mulai badokan tok ngono ya? Lho, ngeten lho Pak, jeneng kalih murid lho niki desa kula lho, niki saestu lho. Iki desa Iya, tenan. Kula KTP-ne mriki, Mbak. KTP kene. Lah niki lho. Kenal lho niki. Ah. Niki desa kula. Kok sampe nuwun sewu niki mangke. Wah, ya ora penak ta dhewe iki. Mbah wong aku Banyuwangi kok. Alah Iki Dampot Tuban. Aku kowe grupku. aku ngerti alasanmu. Kowe mergo arep prei 5 dina duwe gawe, lagi Iya, Pak. tanggapan iki tok. Nggih, Pak. Kalau wingi kula nggak ada damel, adik kula nikah jenengan dereng becek. Nggih, Kah. Sanggon-gon sing di Makelar iki tanah iki ana makelare. Nggih, maklar tanah. Jenenge Makelar. Iya. Begenggek ki ya ana makelare. Nggih. Jenenge Germo. Germo. Lah iki ning Blitar lho, kiai di Makelari lho. Kula niku mboten makelar peluncur. Kok makelar? Soale pertel niku gak ada napa? Gak ada istilah. Talang niku keliwatan banyu mesti teles. Teles. Jadilah panitiane Pak Lurah amplope dititipke percil mesti percil teles. Ya kula nggih maklum mawon wong percil rupane kaya kotak infak kok. Aja nesu, kuwi yo nggih nggon-nggonmu kok tak dum ya. Aku lihat tetesane. Wes, ora ketang nyatus ane. Kowe berarti kene iki sambatan. Lho nggih no. Kula pun mboten apa. Lah kula mboten musik komplit niki. Endi rono wae. Lah nika. Kan abahmu to, Kak? Nggih bocah-bocah kula. Ya wis tak sangoni lakno mesake. Lah aku dipikir cacah. Ya wis disangoni. Wong akeh masamu. Murah meneng ae. Lah iki malah aku Kowe. pengajian sangone ra jelas malah dirampok percil iki piye to iki aku? Jenenge paweh niku wis. Anu wong napa niku jenenge wong aku denane wis. Iki dolar. Dolar nggih. Dolar Singapura. Nggih. Kuwi matamu ngopo ndomblong Pak Lurah iki? Bah. Jenengan tuan rumah lho, Mbak. Tak golek-golekne dadi engko ben Ora kangge balik ke ra kangge. kleru, Mbah. Lah kula ki sanggon-gon ketemu percil lah nggih kuwi mesti dirampok kok. Mbot lak ngrampoke niku mboten. Ya mung
Pantese alasane mboten ngerampok, bah ngalah berkah. Matamu kuwi ngalah berkah. Niku mboten Tanganmu ki ngopo ya, Cak? masaku. Ora iki lho. Pengen ro. Engko tak foto, tak WhatsApp. Wis kok masaku. Kudu. Duit to nyantai Mbah sampean. Siji. Ya. Kowe tau roh iki Rom. Bro. engko tak gone sing engko lak luset enggak payu. Lele. Iki tak gawane sosok cacah lungset dengenane di anu ning Blitar ya dengenane ya. Ning Kanigoro dijol. Lho kok mudah lungset anu ndak bisa ngono. Aku Ngene iki hati-hati. tahun nyeker duit luar lho, Cil. Jarno. Kowe cukup rupiah Jarno. ketan kowe. Jarno kok lak kualat. Kuwi mbagine piye lak telu niki mbagine piye? Nggih kula ijole riyen to, Pak. Terus Lha iki para channel ing ijole ning ndi? Lah dek ngenane wayahe sak yuta, dadi sak yuta 400 dadi ijole 800 dah pekok-pekok. Jaremu mbok kon ngijol ning wingi tak go ning Banyuwangi. Penukaran orang osing iki gak gelem lho, Mas. Wang asing, orang itu osing kuwi. Wang asing. Angel, Orang osing. Iki tak totone ya. ya. Jarno. Betul, tak toton. Wong nek anu apa menggok saka amanah ki kualat. Wis tah Jarno, ku dadi jambu mente ndase ning isor. Masa enek barang. Abah wis ngendika kok. Nanti dadi jamu ente. Wakmu tak cekele. Ya. Iya, Mas, aku ora ngerti duit tok. Lah iya. Mantap. Iki pekok. Kowe oleh mana? Ini ki piro, Mas? Dijole akeh to, Mas? Ya saiki 1600. 1600. Iya no. Yo tak gone dhewe. Engko lungset. Engko lungset. Kaya ndek hine. Lungset ora? Ora, Mas. Ya. Wingi lungsuh tak setrika malah gambare ilang to, Mas. Lah iya. Goblok. ya wis tak sangoni saiki nyanyi dhisik kono. Nggih, matur nuwun. Kenapa poso suarane entek? Nggih. Kula sing nyanyi, Mas. Kowe nyanyi. Niki lho. Senengane nyanyi. Oh, iki senenge karaoke to? Mboten Pantesan rupane kaya botol. nyanyi maksudnya nyanyi teng dalem kula niku lho seneng nyanyi. Oh. Botol PPO. Abah siap to, Bah? Siap. Aku pas poso iki. Walah wau pun dicepaki degan. Kali matamu. Kali panitia ditandur melih niki wau. Ya kopior goblok. Kan tandur nek. Caceng ngor Mas aku. Nyanyi. Ya wis nyanyi. Keinginan kudune nyanyi rumangsaku. Nadane Mas. Buat kayak endi? Lah aku ki sanggonku saiki pengajian dirampok kok, Le. Lah napa? Ngerti aku kayak sugih. Lah iya no. Lah ki ini sapa dhisik pada. Oh kian Pak Prabowo. Ya kena sugih. Sugih jelas to, Mas. Iya lho. Kowe aja Padahal kayak kono ilang. Aja ati anu. Wis nyanyi. Anu. Ini iki lho. Gile. Napa? Oh alamate. Nggih. Alamatnya napa? Nggih alamat. Lagune niku, nyune niku. Alamate bojo skala iku papat. Siji kacamatanan jilbabe ungu. Oh bojone Pak Lurah. Jadi Pak Lurah niku. Ya. Alamate anak soleh iku papat badane mukmin anut ing syariat kang dihin lisane alus ngendikane kapindo mulyakaken ing wong tuwane. Lempe ya. Ya. Kaping telu ase. Ya aku iso iki, Mas. Lah iya. Kaping 3 zakat, kaping 4 poso, duduk 5 haji. Duduk. Kaping Dua rukun Islam goblok. Aku gak pate apa tadi. Iya to. Kaping telu ase ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe pace. Kaping telu ase ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur uga gawe pace. kaping 4 ngamal ing ilmune dadi tanggung jawab
mulane ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi asani wa tarodi atfa tayaji rodal alamin ya uhailal judi wal karomi sesuai kali aro acarane iya Mas narkoba digawe ning nggo ngilingne cah nom-noman apa Nggih, to Mbak siap. Aman los iki kok. nggih saire Mbak Nggih. kanggo cah nom-noman jo ugal-ugalan mabuk-mabukan omben-ombenan marang awake kudu sing open omben-ombenan ayo padha leren ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi asani wa taroti atfa tayaji rodal alamin ya uhailal judi wal karomi tinimbang mentem luwe becik dikir bisa gawe ayem neng pikir tinimbang mentem luwe becik dikir bisa gawe ayem neng pikir ake-ake ono maca selawat ben iso slamet dunya akhirat Motor sarang-sarang. ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi asani wa taroti atfa tayaji rodal alamin ya uhailal judi wal karomi Allahumma sholli ala Muhammad kok mau nadane ana sing dhuwur ana sing ndaki mbok tes nadan dhisik Nggih saged, Pak. bisa Ya saged. Nadane Mas. Nah Pak Kundat emang sing paling dhuwur sapa engko tak tambahi oh ngoten. Oh ya siap. Oke. Oke. ya. Perjanjian Mas Iya. sopo sing paling dhuwur ditambahi Nadane sing pertama nadane. Teko repe ya. Teko repe tok ae. Wis sik aku sik. kaping telu ase ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur iso gawe bacet wis ganti percil Nadane sandure sandure. Kuntet kok standar to Mas Standar. Kaping telu ase ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur ruka gawe bacet. ya munggah enteng men Mas kuntet apa Hengki Gimana Hengki ini nada dhuwure tak unggahi kok iki disiarke BTV lho iki Napa? BTV. BTV. Oke, mari ini ada ya. Iya, oke. promosi Mas Promosi. lagi promosi ya Ya, oke. Ayo. Tambahin lah. iya ya Sabira nada Kaping telu. iya ya ora usah diwarai padane cah cilik Wong ae dimarahi kok malah. ora kok nek gak kuat iki kancane isin ngono lho iya ya Mas Ora ditambah ya dhewe ra kuat engko. Kita iso. Serah kuat iki. BTV iki lho. Kaping telu. Kaping telu. Sik ngene aku loro kowe.
Jajal Sampeyan. Kaping telu asih ing bocah cilik-cilik. Ayo. Bukan. Buka marek. Mas dhuwur Mas. Apa ndek didekne? Ndek ae nek ndek aku iso. Ndek. Aku biasane iki rendah Mas. Kurang ndek. Kurang. Kaping telu sakmono. Kaping telu ning bocah cilik. Sik, kowe iki nyanyi apa maca mantra kowe? Kendeken Mas. Masa gak iso, Pak? Ngisi-ngisi ni grup kowe iki. Jal ulangi. Sing dhuwur kaya kontet lho. Kaping telu asih ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur iso gawe becik. Bisa enak ngono lho. Kaping telu asih ning bocah cilik-cilik iso gawe sedulur sing gawe becik. Iso to Mas Arek. Wis rendah Mas. Ana wis, Pak, nuwun sewu, lagu enggal mawon. Net, wis iso ora? Sing dhuwur. Sik standarte. Pokoknya semakin Magadir, semakin pedot telake semakin oke nambah ini. Ngono iki. Mas. Semakin andur Ora apa-apa. Kuwi omongane. lagi biaya rumah sakit ya ngatasi. Ora apa-apa. Ya. Enek rumah sakit. Wis ganti lagu ora apa-apa. Bagiane. Magadir apa ternyata? Versi apa iki? Oh Sunda to. Magadir Sunda. Iya. Ala Magadir. Sik kuwi versi apa? Sunda nggih. Magadir Sunda, Pak. Wah, enak terus Magadir Sunda. Enak. Tiap daerah ki enek. Saiki ganti. Si Percil Magadir Batak. Magadir. Ala Magadir. Huba. Magadir ala Magadir. Aku ndi Mas? Papua Ya enak to. Iso ora? Oh, olok-olok Magadir. Apa? Papua iki olok-olok. Apa enek? Kowe ganti-ganti. Lah apa ya enek Papua iki lho. Sunda. Aku Jawa, kowe apa wis mon aku Jawa kowe apa? Aku Jawa Timur ya. Jawa Timur. Bisa kowe. Kowe Surabaya. Bisa tenan. Bisa. Ya wes. Ya, lalu terukan kaya Jal. Magadire. Magadir. Ala Magadir. Iso. Jawa Timur. F nih. Jawa Barat, Jawa Timur, Jawa Tengah. Campur ya. Magadir ning endi wae Jawa. Magadir ning endi wae. Alah Magadir ning endi wae. Iki Magadir ning kene wae. Sunda net. Ala Magadir kumaha wae. Ala Magadir kumaha wae. Ala Magadir kumaha wae. Ala Magadir kumaha wae. Surabaya. Magadir lo Cak. Ala Magadir lo Cak. Ala Magadir. Magadir lo Cak. Ala Magadir. Magadir ala Magadir. Ceng.
Ya apa ya enek to Mas daerah-daerah. Lah cengkoke aku ngerti. Nah, Tapi kok- sak ngerti ku lagu Magadir ki ra ngono kuwi kok. Jeneng beda lho, Pak. Sing nanyane beda. Ya Arab benten, Ya Pak. beda. Anane Arab ki pakai E. Nah, iki kan di anu BTV iki, Pak. BTV. Iya, ini. Promosi dhisik promosi. Nah, promosi dhisik. dhisik. Rin anu. Promosi. Nah, kapan kono sik, Pak? Saat aku ngaji ki promosi dhisik. Cek. Yuk. Niki disiarke setiap Sabtu dan Minggu jam 12 siang. Siap. Di TV Nasional BTV. BTV. Nah, Latihan acaranya Jalan Dakwah Gus Miftah. Napa acaranya? Jalan Dakwah Gus Miftah. Siap, siap. Jalan dakwah Gus Miftah. Jangan ngarep-ngarep kayak kata-kata Jalan Jawa. dakwah. Jangan lupa. Jangan lupa tetap saksikan. Ya bersama sapa dhisik kowe. Iya, iya. Kenalan. Nggih, nggih. Lu rek rasa dilebokke lho. Enggak usah. Anu enek kresek Mas tuntupi kelurahku. Iya, sampean mepet kono ora? Menera ketok. Hei. Heh. Piye? Assalamualaikum. Iya iya. Ya, 3, 2, 1. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Cak Persel. Saya Cakuntet. Saya Cak Engki. Saksikan Kita kita di bertiga di BTV hanya untuk Anda. Acarane apa, Cuk? Ngono lho. Acarane urung. Acaranya apa? Jalan Dakwah Gus Miftah ki mau. Jalan. Jalan Bismillah. Ya carane kuwi melali mbok sebut nih. Kleru. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Cak Persel. Saya Cakuntet. Saya Cak Engki. Kita bertiga Dalam dalam acara acara Jalan Dakwah Gus Miftah hanya di BTV. Kok aku ra diajak? Saya melok ya. Iya diajak sih aja kan lurahe. Ora mbok kenal dhisik. Ya iya, sik to. Ya. Nggih, nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Cak Persel. Saya Cakuntet. Saya Cak Engki. Saksikan kita bertiga tambah satu. Lah ya ra ngono kuwi kok. Maksudnya tambah satu ngono ya. Pripun? Lah terus pripun? Oh iya. Ojo kata-kata ojo tambah satu. Bersama cadangan kita yang satu ini. Jangan iki. Kono sing duwe acara. Sing duwe acara ki akeh jeblok. Ngapunten, Mbak. Sing duwe acara kita. Apa dhewe nunut to ya. Cadangan. Iya. Kamu Gus Miftah, kita bertiga. Gus Miftah bersama kita bertiga. Lah ya. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Cak Persel Kula Cakuntet. Kula Cak Engki bersama Gus Miftah dan kita bertiga Dalam di acara jalan Gus Miftah jalan-jalan. Kira acara kuliner kok jalan-jalan iki lho. Samane Pak, samane sing ngomong. Jalan Dakwah Gus Miftah. Nyapa kok jalan-jalan. Gus Miftah Duduk jalan-jalan. traveling iki. Jalan dakwah. Wangel men to. Asem. Jalan dakwah Gus Biasanya ini Miftah. cowok pet aku wangel Tambah saya. tambah siji ben tenanan. Ya, hei. Serius Mas. Kilo Ini lho Mas. Oke. Apa-apa iki nenek pelicine iki kabeh iki iso diatur Mas. Matane. Ya cepet. Pokoknya pelicine cepet. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. bersama Saya percaya. Saya kok bersama iki lho. kirang cepet pelicine, Mbak. Iya. Kita kok kurang lancar teman. Pelicinmu Iki kok kurang. diparo, iki kok diparo. Ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Cak Persel Saya Cakuntet Saya Cak Engki. bersama Abah Miftah. dengan acara Jalan Dakwah Gus Miftah hanya di BTV. Tolong jangan saksikan. Aduh. Jangan ketinggalan. Jangan ketinggalan. Tolong jangan ketinggalan, kleru. Kalau jangan saksikan. Ya kleru aku, jangan ketinggalan ya. Kleru Bang. Kita kandhani. Dosa. Acara Jalan Dakwah Gus Miftah BTV itu ratingnya paling tinggi dibandingkan acara-acara yang lainnya. Amin amin. Masa Pak? Oh, kandhane. Apa meneh dibandingkan guyon modar. Wah, apik iki. Guyon maton Pak. Maton lho, Pak. Apa kan? Maton iso modar. Oh, tak pikir guyon modar kayak. Sanes, guyon maton iki GM. Oh, Gus Miftah GM. podo. Grand Mansion ya WM. Iya, kuwi hotel. Enek karaoke ini nih. Podo karo golek mongso ya. Yes, ngaji. Ngaji. Ngomongin nuturi lurah ini. Nah, aku emang kowe mau arep nyanyi tak bayar toh? Nggih. Wis saiki aku ngaji dibayar dhisik. Oh, alah ki mau dititipne tok Lah ya. bayar kok piye iki ya? Mosok iki, Pak. Loh, kan aku mau kowe nyanyi aku bayar. Nggih. Saya aku ngaji ku yang bayar kok balik ki kok kurang ajar.
Oh alah ki mau titip tok to. Kapok. Ngono kuwi. Kamera lho. Ning kamera. Lah iya, Ora isin. ora isin. Wis mita. Ora isin. Lah yo. Ngono kuwi nek sing ngrasani piye? Sani, kalau duit dikano dibalekne neh. Yuk. Kaya wong wedok-wedok metitil kaya ngono. Ora kaya wong wedok, kaya bojone Bu Lurah. Shallallahu ala Nabi Muhammad. Balik teng masalah ibadah wae. Lah, kita itu ibadah Bapak Ibu mesti ana godone. Pasti ada halangannya, pasti ada rintangannya. Makanya nggak ada orang itu beribadah baik-baik saja. Contoh begini, ahli maksiat pengen kembali ke jalan Allah. Itu biasanya banyak diuji. Tadinya ahli maksiat rezekinya lancar. Begitu tobat malah rezekinya mandek. Nggih napa mboten? Pernah merasakan seperti itu? Ketika kita pengen kembali kepada jalan kebaikan, justru banyak ujian. Biasanya ngoten niku. Kalau hidup itu diselimuti masalah, bersyukurlah. Berarti jenengan masih manusia. Karena kalau diselimuti wijen namanya onde-onde. Iki masalah aku ngrungokne tenan. Onde-onde sing enak wijene. Wijene ganjil. Pak Lurah tahu nggak? Berapa jumlah wijen dalam setiap onde-onde? 7.017. Alah matamu sok tahu. Ngerti wis. Sosok cepet lho Mas. Ajane. Ora, sing bener iki jumlah wijen ki padha karo jenggote Pak Lurah. Iya. Lara percaya aku tak ngitung wijene, kowe ngitung jenggote ayo medar kowe. Ya lah ra ngilere ra apa-apa. Saya punya banyak sekian masalah teman-teman artis yang tadinya bergelimang dengan dosa rezekinya lancar. Tapi justru ketika mau bertobat, rezekinya kok malah mandek dan seret. Nah, ini menunjukkan apa? Bahwa semua orang itu punya ujian masing-masing. Kayak kita di sini di panggung, ono Pak Lurah. Wah, HP mau jajar ke aku ki ngopo? Ndak kleru lho. Saya aku pengen ngerti. Nah, neng HP-mu iki bojomu mok jenengi sapa? Ayo ndelok aku. Iki penting iki. Dicek, Mbah. Salahe sapa mbok kene ngono. Yo. Coba jenenge sapa? Mancing-mancing Lah nih. iya. Ben kapok. Kapok salahe. Jan lurah jenggot ya ngono kuwi. Sik. Sik. Ditulisi Ibu M3. Aku khawatir berarti ada Ibu M1, M2. Bulurah bojomu bulurah celutak. Masa bojo kok M3? Lah iya. Kan berarti ada M1 ada M2. Konangan ra kowe. Oh M3. M3 apa mama niku M niku. Ibu gitu. Loh, kok fotonya beda foto profil? Lah kok iso lungguh ning ngarep mik? Ini loh. Lah iya. Bawang ki mesra titik niki lho. Aku wani buka-bukaan. Aku kata buka-bukaan. Ayo buka-bukaan. Wani. Aku tak celes. Bos niki. Kira niku. Oh. Sama sama. Lah aku beda iki, waca cil. Jenenge sapa ning kene? Ibu negara. Oh. Ibu negara. Jenenge bojoku. Sapa? Oh, Umi. Aku ra setuju. Ra setuju. Kok mboten setuju napa, Pak? Sing bener wong Jawa ki ya ibu. Ibu. Maka anak punya susu namanya ASI. Ya. Air susu Ibu. ibu. Lah nyeluk bojone emak asem. Air susu emak. Emak. Lah nyeluk bojone bunda asbun. Asbun. Air susu bunda. Lah umi, air susu umi. Mosok asu. Bojomu asu. Oh, tak bacok ndasmu. Pasti air susu Umi. Tak ganti bu lah. Ben gak dadi asu. Tekmu apa, Tet? Ya ada cangkeme pelawak Garwo. nyeluk bojone assalamualaikum umi. Garwo. Lah ya ra pantes, ra pantes. Wis apa? Wis sama Garwo. kowe. Kula garwa, Pak. Lah iki lah, jadi tak. Kene. Ora percaya. Kene. Aku Ora percaya, aku ora percaya. Batang ora percaya aku. Ndi, apemu ndi? Tekmu tak dol, Mas. Lah. Apa delok kene. Kok iso garwa apa? Dengenane duduk kuwi ya sing telepon ndek iki. Ndi sapa jenenge? Oh iya, Pak. Oh. Apa garwa iki kepanjangannya apa? Sigaranya nyawa. Ora, garwa kira sigarane nyawa. Sing begal. Ora.
Siji sigar siji dawa. Nah, ya gitu Mbak. Iki masa bojomu tek? Bojoku sing merongos kuwi lagi. Biar ngomong merongos ya. Ora. Apa? Niki mobilnya rong dibayar jarene. Hengki sapa Hengki? Enggak modern. Beda nek teku tak jenengi My Love My Wife. Ye. Tak delok profile sik. Wah, ayo Mbak, My Love My Wife. Oh. Aku tak Inggris nih oleh. Jeneng bojo Sumarmi My wife kira my wife kira bojoku, Cel. Napa? Ngemis wifi. Nah, maka kemudian ada mekanisme. Ada mekanisme ketika seseorang itu bersalah. Karena diuji oleh Allah, kemudian dia bersalah, ada mekanisme taubat. Maka ketika Nabi Adam itu dikeluarkan dari surga, itu bukan akhir dari segalanya, tapi awal dari segalanya. Apa pemahaman agama kita dengan agama lain, Bu? Kalau agama kita itu tidak mengenal dosa warisan, wala taziru waziratu wizra ukhra. Seseorang itu tidak menanggung beban dosa orang lain. Jadi umpama sing gawe dosa iki percil, niku yo anake ra kena dosa. Soale urusane kiambak. Lah maka sahabat, lah kalau agama lain ada yang meyakini bahwa dosa itu bisa dosa warisan. Contoh, manusia itu kemudian hari ini menderita di dunia karena perbuatan Nabi Adam. Itu pemahaman agama lain. Tapi kalau agama kita mboten. Allah kemudian menguji Adam, Adam sempat gagal. Ketika nopo teng surga. Lah gagale Adam itu karena apa Pak Lurah? Karena istri. Makanya saya bilang kesuksesan seorang lurah itu berangkat dari doa seorang istri. Itu artinya semakin banyak istri semakin banyak yang mendoakan. Setuju Bu Lurah? Oh, setuju. Bu Lurah ya setuju. Setuju. Los rabi meneh karepmu. Berarti lah wong wedok wis ngomong sak karepmu kuwi berarti sayangnya diragukan. Ngopo Bu Lurah ngomong sak karepmu? Mergo Bu Lurah seneng karo Hengki. Mosok aku. Iya wis to. Iso geger. Loh, lak seneng karo Hengki ra apa-apa Pak Lurah. Lagi lanang wong wedok ora jelas saiki kok. Sama karo roh Aman, Mbah, aman. Ada mekanisme. Maka Ibu, sing kula suwun ngeten nggih. Kan kita ngomong soal narkoba nggih. Pundi wong BNN, pundi wong BNN. Lah niku? Lah niku piye? Halo N. Kene mau nunut apa mbayari cah iki jane. Urun ra Cil? BNN. Aman. Oh, aman Cil ya. Berarti kok amplopku ana tulisannya BNN ngono Cil? Nggih. BNN plus lurah. Plus lurah. Plus percil. Olah plus apa aku dirampok kok percil kok. Niku Pak Lurah wingi pas pandemi lho, kan belas ra ngejob to. Ya Allah Pak Lurah bendino nelpon kula. Isuk kula nembe subuhan wis drabing ning ngarep pondok. Gara-gara aku ngomong ngene, Cil, kalau ini pandemi kamu gak punya job, kamu gak punya uang, silahkan datang ke pondok. Moro. Begitu moro kula ngomong, "Napa Mbah? Ayo nangis bareng." Aku yo ngono to. Aku yo. Akhirnya tergulung wong Lurah niku. Ya ora ana sing ngejob kok. Ora ana sing ngejob ya, Cil ya. Nggih mboten wonten. Saniki ngeten. Syekh Nawawi Al-Bantani. Syekh Nawawi Al-Bantani itu mbahnya Kiai Ma'ruf. Orang dulu itu Bapak Ibu kalau meninggal dunia itu yang mendapatkan kemuliaan tidak hanya namanya tapi juga kampungnya. Kenapa dikatakan Al-Bantani? Karena orang Banten. Syekh Ahmad Khalil Al-Bangkalani karena orang Bangkalan. Syekh Mahfud At-Tarmasi karena orang Termas. Syekh Soleh Darat As-Samarongi karena orang Semarang. Kayak Miftah besok kalau mati Miftah Maulana Habibur Rahman Al-Kalasani, orang Kalasan. Oh, yang keren besok Habib Syekh. Habib Syekh bin Abdul Qadir Asgaf Asolole. Wong Solo le, wong Solo. Asolole. Lah desa apa Cil jenenge Cil? Munggalan. Munggalan. Pak Lurah jenenge sapa mau? Lah niki Karangsono niki Mbah Lurah niki. Tugas. Desane jenenge Karangsono. Mbah Yai Tugas Al Karangsonoi. Soale wong Karangsono.
Percil Al-Munggalani. Al-Munggalani. La Kuntet Al-Aswi. Al-Banceni. Yang ki Al-Banceni. Yang ki Al-Banceni. Nah, ketika orang itu bermaksiat, maksiat itu ternyata dibedakan dua hal. Berapa Bu? Dua. Adanya maksiat itu bisa dikategorikan karena dua hal. Apa dawe Syekh Nawawi Al-Bantani? Kullu maksiyah an syahwatin fa innahu yurja ghufranah. Setiap maksiat yang muncul karena syahwat ada harapan untuk diampuni. Tapi sebaliknya wa kullu maksiat an kibrin fa innahu la yurja ghufranah. Tetapi setiap maksiat yang timbul karena kesombongan tidak ada harapan untuk diampuni. Jadi maksiat kan ono nih. Ono maksiat karena syahwat, ono maksiat karena sombong. Contohnya bener. Alon-alon cok, aku ki poso ya lemes e. Rungokno dhisik. Ben pengen roh aku. Pengen roh ya. Engko awakmu lak pas maksiat kae deloken, kowe maksiat mergo syahwat apa maksiat mergo sombong? Maksiat itu dibedakan dua Bu. Siji maksiat yang disebabkan karena syahwat, loro maksiat yang disebabkan karena kesombongan. Dua hal ini perlakuannya berbeda. Orang yang maksiat karena syahwat masih ada harapan untuk diampuni, tapi orang bermaksiat karena kesombongan tidak akan pernah diampuni. Contoh, ono bocah mabuk. Kowe ngapa mabuk nih? Aku pengen mabuk Bah. Kuwi mabuknya mergo syahwat. Karena menuruti keinginan. Makanya kemudian jihad yang paling berat itu adalah asyadul jihadul hawa. Jihad yang paling abot itu melawan hawa nafsu. Pertanyaannya sederhana li. Kenapa setiap kalimat nafsu ngarepe hawa? Lah ya ngapa? Kenapa setiap kalimat nafsu ngarepe hawa? Hawa nafsu. Karena yang bisa membuat nafsu itu rata-rata hawa. Oh iya. Rondo cedak omahe. Ayo jajal kowe sing gawe nafsu awakmu rondo apa duduk? Rondo. Wah, apa nelak. Kaum hawa. Nggih. Bedane wong lanang karo wong wedok ki siji le. Saged. Perempuan itu kalau menangis yang ditutup mulutnya. Mulut. Laki-laki kalau menangis yang ditutup matanya. Kenapa laki-laki kalau menangis yang ditutup matanya? Karena laki-laki sadar diri. Dosa paling besar seorang laki-laki berangkat dari mata. Maka wong lanang iki kurang ajar. Pengajian delok wong ayu, dia akan teriak, "Wow." Pulang lihat istrinya, "Weh." Pak Lurah itu. Delok delok pur layu, "Wow." Delok bojone, "Weh." Pripun? Kok Pak Bagas ki kuwi Bagas ngono. Pak Bagas niki insyaallah tiyang saya. Amin. Maka kita doakan Pak Bagas masuk surga pertama kali. Amin. Amin. Berangkat setelah sholat asar. Amin. Ojo. Setelah sholat asar 2.500. 2.500. Oh iya dongake sih muga-muga umure sampe 2.500 sir. Amin. Kaya ngopo rupamu gas. Nelungsungi ulah ya nelungsungi. Ya Allah. Pak Bagus umurnya berapa? 47. Saya 42. Tapi santai saja Pak Lurah. Mati itu syaratnya tidak harus tua. Jadi walaupun Pak Lurah lebih tua dibandingkan Gus Miftah lebih muda dibandingkan Pak Lurah, bisa jadi yang mati Pak Lurah dulu. Gak mesti. Ya kan ra mesti ya. Gak mesti. Paling aku ki bojo saya tadi cerita, "Bah, Abah puasa hari ini." Kan Abah lagi gak enak badan, puasa Bun. Sudahlah Bah, batalin aja puasanya. Masa mau ngaji kok puasa? Saya jawab, "Annasu yamutuna ala ma'asu." Manusia itu akan dimatikan sebagaimana kebiasaan dia hidup. Kalau biasanya puasa, matinya bisa pas puasa. Kalau biasanya ngaji, matinya bisa pas ngaji. Kalau kebiasaannya maksiat, matinya pas maksiat. Ya. Kalau hari ini malaikat Israel datang, saya pas ngaji, saya pas puasa, kan saya seneng. Diumumkan di masjid Kanigoro, innalillahi wa inna ilaihi rajiun, telah meninggal dunia dengan tenang Lurah Bagas.
Saya kena ya, Pak. Orang datang ke karaoke karena sahwatnya. Kuwi mergo pengen nih. Aku pengen karaoke yo. Wah, iya. Aku pengen mangku purel yo. Oh, ngoten nggih. Itu sahwat. Niki nggih. Nah. Niku nyuwun sewu al ing kenop undang-undang napa al insanu mahalul khata' wan nisyan. Menungso itu tempatnya dosa dan lupa. Maka kemudian ada mekanisme. Mekanismenya apa? Kullu bani adama khata'un wa khairul khata'ina tawwabun. Setiap anak cucu Adam itu pasti punya salah dan dosa, dan sebaik-baik orang punya salah itu tobat. Maka kemudian ada mekanisme tobat. Tobat ini nyuwun sewu lebih gampang diterima oleh Allah ketika orang itu bermaksiat karena syahwat. Pertanyaan nih, apa ada Gus orang maksiat gara-gara kesombongan? Banyak. Contoh, mabuk kira haram. Enak kok haram. Kuwi berarti syahwat apa sombong? Sombong nih. Sombong. Dia mengharamkan mohon maaf. Dia menghalalkan sesuatu yang diharamkan oleh Allah. Padahal al halalu bayyinun wal haramu bayyinun. Yang halal itu jelas dan yang haram itu jelas. Kok ada orang berani menghalalkan sesuatu yang haram? Berarti dia tidak bermaksiat karena syahwat, tapi karena kesombongan. Mabuk ki iso halal. Carane piye? Buka botol bismillahirrahmanirrahim. Arepe mabuk Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Begitu mabuk alhamdulillah. Kuwi wong sombong Pak Lurah. Oh enten. Saya punya banyak kasus pemabuk. Karena aku kiai ini wong ahli mabuk. Nyuwun sewu. Dia melakukan kemaksiatan dengan penuh kesombongan. Wong sakane goro ra ono wong sing gawane mendem sing luwih hebat tinimbang aku. Sombong napa mboten? Sombong. Wong sakmene sing gaweane mangku purel mau ngaku percil. Nyapu aku. Ku sombong le ra kena le. Nggih, mboten. Ra kena ngono kuwi. Mboten. Kecuali Pak Lurah mau ajak. Nggih. Terus ngecaki malah Mbak Lurah ora. Dadi ana sing bayari lho, Cik. Nah, samanya begini perlakuannya, Pak. Ada perbuatan dosa yang bisa menyebabkan mengandung kriminalitas sehingga berdampak hukum. Ada perbuatan dosa yang tidak berdampak kriminalitas atau tidak berdampak hukum. Jadi kriminal itu bisa berdampak hukum, bisa berdampak tidak. Perbuatan dosa itu bisa berdampak kriminalitas kemudian kena pasalnya Pak Polisi. Ada yang tidak. Contoh, mabuk itu dosa apa ora? Dosa. Tapi mabuk itu tidak berdampak hukum. Orang-orang wong di penjara gara-gara mabuk. Kalau dia di penjara bukan karena mabuknya, tapi karena eksesnya. Umpamane bar mabuk dia nyolong. Maka dia di penjara karena nyolongnya, bukan karena mabuknya. Tapi ada kalanya perbuatan dosa itu mengandung unsur kriminal. Contoh, narkoba. Narkoba itu dosa dan mengandung kriminal. Berarti apa? Orang pakai narkoba itu siji dosa, dua dia bisa dihukum. BNN rungokno. Langin iki BNN mboten paham, motene enggak boleh. Kan ngoten. Lah, contoh meneh. Mau kan lah, contoh, mangku purel, kuwi dosa apa ora? Dosa, tapi berdampak hukum? Tidak. Kecuali dia mangku purel orang bayar dilapor ke polisi. Kalau dia mangku purel dia bayar itu dosa tapi tidak berdampak kepada hukum positif. Dia nggak boleh dipenjara. Kecuali kemudian dia melakukan perbuatan tidak menyenangkan kepada purel. Maka dilapor ke polisi dengan pasal perbuatan tidak menyenangkan. Tapi bukan karena mangku purelnya. Paham apa ora? Ayo contoh, nonton porno, kuwi dosa apa ora? Dosa. Tapi berdampak hukum apa enggak? Enggak. Jadi rono wong di penjara gara-gara nonton porno, walaupun porno itu perbuatan dosa. Pertanyaannya sekarang, dosa kuwi apa? Iso menjawab tak kei $100 meneh.
Ayo, modar kowe. Iya toh, nyantai. Poso. Poso kok. Dosa iki sing Dosa itu apa? nggih, dosa niku berarti yang tidak boleh diperjalankan, dilakukan, masih dilakukan. Jalan-jalan kemana? Jalan-jalan bersama Gus Miftah. Alah, jalan dakwah. Perbuatan yang tidak menyenangkan lan dilarang kali Gusti Allah. Piye definisine? Lah iki. Lah nggih definisi ngene lho contone. Apa itu ondol-ondol umpamanya? Ondol-ondol itu adalah singkong yang diparut, dicampur dengan kelapa, tengahnya dikasih gula, kemudian digoreng, template bathukmu umpamanya ngono. Itu definisi. Dosa itu apa? Apa? Iki ben rodok cerdas sithik diskusinya. Dosa itu apa? Ya dosa itu tadi loh, Pak. Yang dilarang tetap dilakoni itu namanya dosa. Yang dilarang tetap dilakoni. Yang dilarang tapi tetap dilakoni itu dosa. Iya. Enggak. Oh enggak. Nek menurutku kalau melaksanakan perintah meninggalkan larangan itu namanya takwa. Definisi takwa. Takwa. Takwa itu imtisalu awamirillah wajibinabu nawahi, melaksanakan perintah meninggalkan larangan. Tapi kalau palura beda, takwa, takut istri tua. Iya. Saya Pak. Ya Allah. Saya. Mes aku. Ayo ada kudu anu iki. Aku gak iso dodo lho Mas. Ya sedek Artiku dosa iki anu kok ngalingko. Apa kuwi? Dosa muka iki Dudu kuwi. Oh goblok kok Hengki iki malah dosa muka iki lho. Dudu kuwi. Dosa lho itu. Bu. Lak cara wayang no Hengki kados sinten niku? Sengkuni. Ya sekuni. Mbake Sapa ngomong bagus. aku Sengkuni? Mbake sing di papan kae, Sengkuni kae setengah. Oh, nyek. Ngene kok Sengkuni. Sapa sing bener? Aku ya Sri Kandi paling. Lanang kok Sri Kandi lho kocul. Kalau Pak Lurah kados sinten iki? Bagong. Alah Bagong kepiye? Mosok ya. Kaya ngene Bagong. Iki Ngenyek iki cil. Bagong. Ngawur. Iki Sinten, Pak? Bagong iki. Boleh dawa. Bola Dewa. Boleh dawa, boleh. Lak kuntet kaya sapa kuntet? Kundat tok Petro ndek kaya iso Petro iki lho. Sampeyan gue enek-enek. Kundat tak kaya cara-cara ana bayang apa lek kowe. Yo ngene iki gagah ngene yo. Sing bener ki lho. Sinten? Hanoman. Werkudara kundat ki. Oh, Werkudara. Perkudu mosok ndek. Lah iki Werkudiri. Anak-anak. Lak Gus Miftah kados sinten, Bu? Oh, Janaka. Ndi sing muni Janaka? Ayo kamu Janaka mau kok. Pundi? Oh sinten, Bu? Janaka. Tuh Janaka. Niku sinten? Halah rasa polling. Lak percel kados sinten? Arjuna. Apa matamu iki katarak tandane? Arjuna. Tanggoku. Arjuna padha karo tanggoku. Arjuna. Ah sing bener iki kok buta cakil. Asem. Mesti dudu wong monggalan iki mesti. Musuh iki ketoke. Loh, satu-satunya tokoh wayang yang tidak pernah nyusu ibunya adalah buta cakil. Lho nggih nyusu to, Pak? Ora. Wong jenenge cilik malah cilik ning ndi? Ora, delok cangkeme buta cakil kaya ngapa kae? Ngene, nyusu entek susune mbokne ngarang wae kuwi. Lah bojomu kek nyusu. Ya itu iso ta ora nyucu. Lah kok gantek mbokmu? Gantek. Nah, ngomong dosa niki wau. Nggih. Kanjeng Nabi ditangleti. Ya Rasulullah, mahwal ismu. Bukan ismun nganggo sa. Kalau ismun nganggo sin niku artine jeneng, la ismun nganggo sa niku artinya dosa. Ismun. Piye le? Ismun. Wah, iso ngomong sak we. Jajal kuntet. Ismun. Iso. If. Halah. Repot musuh Sengkuni. Cak omongan. Ada lak nganggo sin wi ish Semun. mon nganggo Ismun. wi shin Hah? syak lak terus kene. Tak. Ismun. Anu gulana tang tak betote ismun. Kedawan ilat kowe tak kena kowe. Ismun mahwal ismu. Ya Rasulullah Kanjeng Nabi, mahwal ismu. Dosa itu apa? Dijawab oleh Kanjeng Nabi, al ismu maha kafi sodrika wa karihta ayat toli'a alaihin nas.
Yang namanya dosa itu adalah satu perbuatan yang ketika kamu lakukan hatimu tidak nyaman dan kamu khawatir dilihat orang. Jadi nggak ada orang berbuat dosa hatinya nyaman itu mboten enten, Pak. Mesti rumangsa atine ora kepenak. Betul Pak Lurah? Bener. Betul wong gaweane dosa kok. Aku nggak ngerti masalah. Orang itu kalau berbuat dosa pasti hatinya tidak nyaman. Ayo contoh. Orang pertama kali nakal, pertama kali nganggo narkoba. Kira-kira hatinya nyaman apa tidak? Betul nyaman ya. ya. Dan dia khawatir dilihat sama BNK, dilihat khawatir sama Pak Polisi. Makanya biasanya orang berbuat dosa itu sembunyi. Maka nopo wong maling niku jenenge wong sing jikuk barange wong liya niku jenenge maling. Soalnya manusia dibalik aling. Lah terang-terangan jenenge rampok. Begal, garong. Nah, ndi begal? Lho ana begal ngene. Enten niku. Sopo Jenenge? Nggih. Jenengane Sifa, celukane begal. Oh iya. Oh tanggane Mbak Lurah, celukane begal. Bu, sesuatu perbuatan yang ketika kamu lakukan hatimu tidak nyaman itu dosa. Contoh, ibu-ibu bentak suaminya. Kira-kira hatinya nyaman apa tidak? Berarti dosa apa mboten? Dosa. Ambil uang suaminya tanpa izin. Atine nyaman apa mboten? Dek, kalau nyaman berarti sudah menjadi sebuah kebiasaan. lah kok iso kene nyuni gak jane? Makanya berbuat dosa itu jangan dibiasakan. Karena kalau dibiasakan hatinya menjadi nyaman. Karena kenapa? Karena kebiasaan jipo. Ora kena yu. Dosa. Ora kena. Bunda Cil, Nggih. mbok uang di lemari, di laci sebanyak apapun, tas kula dekek isinya sepenuh apapun, nggak akan pernah ambil kecuali ngomong sama saya, bah pareng apa mboten. Sampai hari ini istri saya belas gak pernah minta uang. Kenapa? Karena belum minta, sudah saya kasih. Sugih kok. Lah kuwi contoh-contonan wong lanang-lanang iki berarti dicolong iki bedina. Lah ngopo wong wedok iki nyolong duwite sing lanang? Mergo sing lanang ora tau menehi sing wedok. Rungono bapak-bapak iki. Piye amrih bojomu ben seneng kek ana dhuwit bedina. Maka nyuwun sewu, kenapa istri di sinetron itu kok sabar-sabar? Sebabnya? Karena dibayar. Kowe pengen bojomu sabar? Nggih. Dibayar. Kowe bayar malah nyeluk susu. Iya ya. Jaluk bojoku piye kowe iki? Ah sing ngomong Arjuna kae lho Jil model. Oh iya, oh, gampang. Kuwi tanggoku kuwi. Nek ngono bundai padha karo bojoku. Masa? Aku dompet iki lho tak kek meja ora tau njupuk. Lah sebabe? Ora isine kok. Lah iki isine sik anu lho Mas, ngenteni anu abahi. Ora ana isine apa juga konti. Kula niku tenan Bu. Istri saya itu kan cancer gitu. Jenengan tahu istri saya itu kena penyakit cancer. Divonis sama dokter 2,5 tahun meninggal dunia. Ini dokternya minta gebuk cangkeme waktu itu. Saya capek-capek Pak pulang dari Palembang baru mendarat. Saya ditemui sama dokter. Gus, mohon maaf. Setelah nanti istrinya Gus Miftah kemoterapi, Herceptin, macam-macam, kayaknya prediksinya hanya mampu bertahan hidup 2,5 tahun. Coba, laki-laki istrinya divonis 2,5 tahun meninggal dunia. Kuwi kira-kira ngamuk napa mboten Bu? Kalau seandainya saya bukan orang terkenal, tak krek begini pokoknya. Waktu itu. Ya aku lho aku. Ya contoh kamu dokter. Wong awak iki dokter dikekrek ngono lho. Nah, ora kena. Kena dituthuk. Nah. Akhirnya Pak, saya putuskan waktu itu saya tidak mau berobat di Indonesia. Di mana berobatnya? Di Malaysia. Istri saya itu setiap berangkat ke Malaysia, kan saya nggak bisa nemenin Bu, kan saya ngaji kemana-mana, yang nemenin santri. Nggak berani kok nembung duit. Bah, besok mau berobat minta uangnya, enggak. Saya akhirnya bilang sama istri saya, Bun,
Kamu ke Malaysia niatnya nggak usah berobat, jalan-jalan saja, belanja, shopping. Akhirnya istri tak kasih ATM, tapi tidak saya kasih nomor PIN-nya. Kan suami yang baik. Baik. Pak Lurah ini kalau jalan di mall sama istrinya, tangannya sing wedok digenggam, digandeng rapat-rapat. Saya pikir karena sayang, ternyata enggak, supaya enggak belok kemana-mana. Nah, semua hal yang ketika kita lakukan hati kita tidak nyaman itu perbuatan dosa. Contoh, ibu-ibu meninggalkan sholat subuh, tangi-tangi jam 10, arep sholat wis isin. Ayo, wih akhirnya bingung iki duha apa subuh? Duha kok nganggo kunut. Ayo Pak Lurah subuhnya jam 8. Usul ini tambahi usul li fardhu subhi kawanan lillahi ta'ala. Kira-kira kalau kita meninggalkan sholat hatinya nyaman apa tidak? Tidak, itu berarti perbuatan dosa. Dan khawatir kalau dilihat sama orang. Pak Lurah umpamane karo percil selingkuh, kira-kira hatinya nyaman apa mboten? Enggak, dan pasti khawatir dilihat sama orang. Aku dicerita oleh saya dulu kan tinggal di masjid Pak. Saya orang NU tinggal di masjidnya orang Muhammadiyah. Lamben malam Jumat orang Muhammadiyah itu kan nggak ada tahlilan, nggak ada yasinan. Neng masjid ngelangut. Di masjid saya 2 orang. Senior saya namanya Mas Hartono. Iki NU banget bocah Sragen. Gus, kamu di masjid saja. Lah Mas Hartono mau kemana? Saya mau tahlilan. Sampai jam 8:30 ora betah aku le. 5 kilo dari masjid ada bioskop. Film-film zaman biyen. Ya, Sarah Azhari. Eva Arnas. Sama mana Pak Lurah? Sopo kae? Kiki Fatmala. Kan film-film rada-rada piye ngoten niku lah. Lah sing tua-tua ngerti niki mesti. Kalau Kapolsek Pak Dan Ramil ngerti iki. Kuwi lho Hengki sing mburi hafal kae lho ya Allah. Ketoke tamu reguler kae. Karena di masjid boring ngelangut, saya punya uang 500. Tiket bioskop waktu itu hanya 500 rupiah. Saya nonton filmnya Kiki Fatmala yang bioskop. Delik-delik le, cah masjid kan ra pantes. Raiku tak tutupi nganggo topi delik-delik nonton bioskop film serodok ra enak nih. Begitu mlebu ning jero bioskop lungguh. Ndelalah jejer kula Mas Hartono sing pamit tahlilan. Wih apik lho iki. Akhirnya pribadi. Begitu ning jero bioskop langsung adep-adepan. Loh, kowe iki kepiye to? Tak kok nunggu masjid malah nonton film. Lah sampean pamitnya tahlilan malah nonton film. Onangan. Atine ora ayam khawatir didelok karo uwong. Niku jenenge perbuatan dosa. Nggak ada orang itu berdosa kayak pakai narkoba terang-terangan, nggak ada le. Mesti delik-delik. Ayo contoh Pak BNK tak takon, modusnya menyelundupkan narkoba di Blitar bagaimana Pak? Delik-delik, orang mungkin terang-terangan dijual online narkoba jenis sabu-sabu senilai 2 juta rupiah orang ono. Bagaimana orang jualan narkoba gini? Janjian neng taman, narkobane delikke ning ngisor pot. Engko sing teko tuku bar transfer jikuk barangnya ning kono. Kenapa? Karena khawatir didelok karo Pak polisi. Oh paham, aku kiai ini lonte kok mancing-mancing wae lho cah iki. Loh, maksiat itu Pak nyuwun sewu. Orang itu kalau pakai narkoba atau mabuk, kuwi biasane mlayune ning lokalisasi. Sarkem. Lah ning Blitar mbiyen ning Tanggul. Oh ana lurahe Tanggul. Iki lurahe mantan Germo. Ora. Niku nyuwun sewu. Maksiat itu komplit. Orang itu kalau sudah mabuk niku ya seringane medok. Apa meneh lak narkoba. Karena ada beberapa jenis narkoba niku sing kaitane karo wong wedok. Maka di mana-mana kok ada orang digerebek di hotel pas nganggo narkoba biasane dikancane karo wong wedok.
Loh, mila ana wong kaya kula sing blusukan ning lokalisasi ning kafe iki ya penting supaya iso ngomong ngoten iki. Lah kiai-kiai teng pondok niku ngerti dalile tapi ora ngerti buktine, ora ngerti kasunyatane ngono lho, Cil. Wis saiki nyanyi kowe. Sing apik, selawat meneh. Siap. Oh, bayar. Apian. Ngadeg ben kita mburi kae. Lagu apa sing apik? Jenengan judulnya apa? Magadir. Ora, wis engko Magadir Jawa Sunda meneh. Panitia lho, Pak. Lho. Panitia e. Kayane. Nemen. Ngomong jalukmu piye? Miring apa jengking? Sak-sake wae. Anu, nadane Mas, nadane. Coba nah iso aja nih iso ini gitu. Iki kene batese. Oh iya, aku tengah. Aku batese iki. Oh BTV. Iya. Oh sana. Lagi satu. Oke. Bah. Ini apa nih ngono iki Mas? Ora usah gini. Repot misalkan kono ya Mas santai. Wes sebelah kene weh melu ra karo TV. Oke. Nadanya bass. Iki acara TV yo ngerokok lho lurah iki jan. Sampe nyawa to, Bah? Anu ku ning kono lho HP-ku. Ae dhewe kaya melakukan kesalahan terus dihukum. Pak, HP-ku lho ning kono. Wis lungguh kono. Ku ilang HP-ku. Ora dicoba. Aku wedi lak ilang aku. Aduh berita. Halah apa? Enek berita. Berita apa? Bocah turu sapa iki anak. Nek pengajian malah naik turu ning kono. Aduh. Kena angin lho, Bah, kene, Bah. Ya ora apa-apa. Enter angine. Sing istiqomah lungguh ning kono tak dongake muga-muga dosane ilang. Amin. Ilang dosane sak duwite kok ngene. Sabar. Sabar, Pak. Yo hidup-hidup latihan ning neraka, Cil. Sukses iku butuh proses lho, Cil. Iya. Orang sukses itu memahami proses. Apa iku, Cil? Delokne. Apa ya? Nek anak mangan boke lho. Ngemi. Mie Mas, mie kok mangan boke. Ngemi mangan boke. Mangan boke piye to? Ngemi lho mangan boke. Terus kula mangan boke. Lah kena yo mentel ngono kok. Ya kae to. Nggih. Anu lho. Suwe kayak gemring-gemriming. Sallu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah. Kita saksikan siswa dihukum karena perbuatan salah dan dosanya. Dijemur. Kayak suwe kayak anget-anget piye. Kok pengajian mari ya, pengajian bar awake dhewe dadi gere. Ade kaya santri dihukum lho, Cil. Lah iya. Mari ndelok bioskop mau lho. Gara-gara kikipat malam mau. Awakmu marahi ngono. Ditakzir kowe, ditakzir tak cara santri. Wis, takzire ning kono dhisik. Sekarang sebaliknya. Kalau dosa itu satu perbuatan yang kamu lakukan hatimu tidak nyaman dan khawatir dilihat sama orang. Pertanyaannya, kowe ngopo pindah-pindah iki lho? Mboten pindah kula tetep penting ini kan kayak ngaten lho, Pak. Kancane mbok korbane terus awakmu tutupan. Ora. Panas siji iki panas kabeh. Wong telu. Panas-panasan. Lawannya dosa itu apa, Le? Napa? Jujur. Bukan. Pahala. Ra. Lawannya dosa itu apa? Ibadah. Ya salah. Ismun itu lawan katanya birrun. Maka artinya perbuatan baik. Maka kenapa ada istilah birrul walidain? Berbuat baik kepada orang tua. Sekarang pertanyaannya, kalau dosa itu satu perbuatan yang kamu lakukan hatimu tidak nyaman dan khawatir dilihat oleh orang. Birrun, kebaikan itu apa? Ayo. Kamu dosa orang ngerti kebaikan saiki apa definisine? Nggih, kebaikan niku perbuatan yang mboten was-was, Bang. Los. Nggih. Kowe berarti lah mangku murel los kowe berarti apik. Mboten niku lho, Pak. Mboten niku lho. Los panggih sinten mawon. Nah, rujukane kembali kepada hadis yang tadi disampaikan oleh Kanjeng Nabi.
Albirru huwa husnul khuluqi. Artinya apa? Akan diterjemahkan oleh Kuntet. Wong ki kudu rukun ning donya ngono lho. Aja ngoten lho, Mbak. Artine opo? Lah iku lho. Iki terjemah apa? Kowe terjemahane ndi? Niku apa? Albirru huwa husnul khuluqi. Artinya apa? Hengki. Iso ora lah iso ngalih. Saya ngerasa mundur. Apuk lambemu tenan karo Mas aku. Kuntet, iso ora? Kaget. Apa? Berbuat baiklah kepada siapapun. Wes, ngawur. Ngawur. Percil, maju. Salah, Mbak. Ngalih. Mundur aku. Cah cengok-cengok. Mesti lo ngentut lo nyakul. Wis ngaji suwi karo Abah melone tahun-tahunan sadurunge Covid wis melok Abah. Sen aku. Ora aji apa lho sing ning kono iki mesti awake dhewe. Iya. Jak ngaji ngalor ngidul ngono ora ngerti. Iso Mas. Balurah kita iso kita balurah. Kok semalam mbok lempar rono iki. Kita balurah sing pinter. Nah. Albirru huwa husnul khuluqi. Kebaikan itu adalah akhlak yang baik. Kalau perbuatan dosa atine ora ayem, lak wong tumindak apik mesti atine Ayem. Semua perbuatan baik yang kita lakukan itu adalah bir. Bu. Tanggung jawab wong lanang niku diarani qawam. Qawam itu tidak hanya imam tapi bertanggung jawab lahir dan batin. Mila napa wong lanang diarani imam, wong wedok kuwi makmum. Makmum. Ketika berbicara bir atau kebaikan, imam sing apik kuwi sing bimbing makmum, makmum sing apik kuwi sing manut karo Imam. Imam kuwi ngatur, makmum kuwi diatur. Tapi ning kanigara malah akeh makmum ngatur imam. Imam nggonku Nggih. gembel ban. Alas, Pak. Matur nuwun ya Allah, matur nuwun. Oke, wong apik ku Gusti Allah ki ngerti. Dikai mendung aku akhirnya ora panas. Karo Matur nuwun, matur nuwun. Semua perbuatan baik itu diarani husnul khuluqi. Berarti apa? Ketika ada orang upaya untuk meninggalkan kemaksiatan dan dosa itu termasuk husnul khuluqi. Khuluqi. Ibu-ibu ngopeni anak husnul khuluqi. Le, saiki hitung-hitungan. Nggih, nggih. Wong lanang karo wong wedok, kuat lanang apa kuat wedok? Kuat lanang no. Lanang. Sampean ki apa golek nadai tok Wong lanang iki lho boyok sampe pedhot lah nyambut gawe. Lanang ki peng-pengan lho isuk. Pengan nyambut gawe. Metu koma megawe. Nyambut Sore gawe. jam 5 tas mulai. Mulai. Kuwi bendino kuwi. Aku sebagai wong lanang mengakui secara jujur bahwa ternyata perempuan lebih kuat dibandingkan laki-laki. Mboten saged, Bang. Ora iso, Bang. Lah napa? Ora iso. Lah saniki buktine napa, Mbak? Buktine cepet. Nggawa gunung loro digembol dhewe. Wong lanang nggawa ndok loro sambatan karo manuk. Lah sembarang. Alah ya apa wong lanang? Apa? Iki salah sapa? Aimu. Saya jangan takon. Lah wong lanang karo wong wedok entute banter sapa? Wong wedok. Ora. Wong wedok. Ora. Nggonku lho, mak Wis ora. tanggoku. Oh iya, Cil. Aku lah ngentut buanterku ra umum. Ning mobil, ning trukku ya ora tau mambu. Soalnya sopirku rawani, entute mambu bah rawani. Agebuk cangkeme kok. Iya, iya, tenan. Wong wedok iki Wong lanang sama wong wedok iki ngentute banter wong lanang Nggih, lho. nggih, nggih. Soale cedak mik. Oh nggih. Lah sone jarene sing nggawa wong wedok. Oh iya. Aduh panas meh. Ya bener. Salah langsung dipanasi. Ah ya awakmu ngomongine manuk kuwi. Kowe marahi kok mbok pamer-pamer. Oh, panas. Pamerne. Gusti Allah ditinduding matur nuwun lah kurang ajar to kowe. Aduh matur nuwun. Ngawur. Panas. Nggih matur nuwun. Kuwi iki gara-gara mic ki mau lho. Nggih. Ya pancen banter wong lanang. Perempuan sama laki-laki itu kalau dilihat dari kebaikannya lebih banyak laki-laki apa perempuan? Perempuan itu kayak apa nih? Lah perempuan. Lu lanang ra ketok belas aku. Lah didelok sangka kuat lan apike oke wong wedok dibandingkan laki-laki. Lho sakit, Pak. Ayo, isu yang biasanya lebih bangun duluan laki-laki apa perempuan? Perempuan. Sing lanang rong tangi, sing wedok wis cetek geni le. Betul? Sing lanang digugah jak subuh, Mas tangi. Lure malah jawab, apa Dek? Tanduk. Ngono kok piye? Enggak, iki ngomong husnul khuluqi lho, ngomong albir itu tadi lho. Begitu tangi, cetek geni.
godhok wedang, nggugah sing lanang ngejak subuhan. Tangi anake didusi mangkat sekolah. Mulai ngeterke anake gawe sarapan nyusul bojone ning sawah. Awan pengajian kumpul karo wong ngendi ki mau? Karangsono. Tok sono. Karangsono. Karangsono. Karang sini. Sono, Pak. Sini kene kok. Sembarang lah. Mulai pengajian bengi, mulang anake sekolah. Biasanya sing ngancani sinau bapake apa mbokne? Mboke. Anake ngantuk ngudang anake turu gantian ngudang. Wong wedok iki tangi dhisik turu keri. Rungokno. Mila lah didelok saka kuwate luwih kuat wong wedok, amale luwih kathah wong wedok. Ning yang saya gagal paham kenapa isi neraka paling kathah ya wong wedok. Ben. Jane grupe sapa to kuwi? Lha kowe tau ngomong to, ya to, wong lanang durung tangi. Wong ditangekne. Lah iya to, wong lanang pengen ngombe kopi, dikopeni. Wong lanang pengen ngombe susu. Ditukone Indomaret. Wong wedok itu tugas ngono kuwi. Iya. Urung adus, didusi, urung salat, disolati. Sejak salat berjamaah. Panas susu. Kenapa niku, Mbak? Kok kathah? Kok sakit ngoten, Mas? Begini, kalau ngomong dosa, saya balik dosa mau. Nggih. Wong lanang karo wong wedok dosane akeh endi? Wedok. Wis jelas niku, Mbak. Lah kelakuane akeh sing wedok berarti akeh sing wedok, Ben. Perempuan itu dosanya lebih banyak dibandingkan laki-laki tapi kecil-kecil. Laki-laki dosanya lebih sedikit dibandingkan perempuan tapi gede-gede. Kok sing dosa cilik dosa gede sampean gitu. Ora padha ae to. Ya beda. Dosa ki ana takarane, Cuk. Rungokno su. Yo rek, aku ngomongi caca. Iki sel-pasel piye lho kan iki. Murah. Bolak-balik HP. Rungokno iki lho lah. kuwi murah ijan. Ya kuwi arep nyampur dadi YouTuber Lho ya. ngene cekrek, ini cekrek. Ruwono iki suwe-suwe lek reku gosong mergo blit. Pripun, Mbah? Wong wedok itu dosanya lebih banyak dibandingkan laki-laki tapi kecil-kecil. Ngerasani, ngerumpi. Yo, makane oke blok. Oh, bocor halus tapi mubeng. Ngerasani, ngerumpi, adu-adu, gosip. Wis pokoke bangsa-bangsa niku lah. Icep-icep wong wedok le. Heeh, icep-icep. Mila lah pengajian biasanya sing nggawa tas wong lanang apa wong wedok? Wedok. Kuwi lak tujuane mung siji. Napa? Jajane itu rasel, ngono kuwi mawon. Lha ora ono apa ora nganggo tas. Dadi wong wedok ya Allah tase kalau isine tahu. Ayo. Tolong bancer sandal saya diamankan ya. Nggih. Pengajian enek sing mangan kacang barang. Bijane pengajian kota Masya. Lah kok enek sing nggo beras kencur barang. Buyuk. Lah kadane iki delok iki lho. Delok. Jajal, Bu. Satase. Sampeyan gorene satase. Delok isine. Lek sampeyan ngomong delok. Lah rene. Satase ora apa-apa. Rene Bu rene. Rene. Walah. Oh alah. Yo. Kuwi jane pengajian saya kota pengen Masya. membuktikan teori saya itu benar. Ngopo wedok pengajian nggawa tas. Iki lho buktine. Lah. Ya Allah, wong wedok iki lho. Kaya ngono kuwi. Kelakuane iki lho, Le. Nggih. Wedi luwe, pasukan wedi luwe. Subhanallah to wedok iki apa meneh iki? Kaya ngono kuwi, Pak. Loh, iya to. Panganan kabeh kandhane kok. Panganan kabeh. Lah, iki lho. Ya Allah, sing keri Le. Apa, Pak? Ya Allah tape. Wilap. Aku zizi. Wilap. Le, isin neh Le. Endi? Salah. Koyo ora tentek. Oh, berarti ora tentek lho wong wedok. Oh, wedok lho gotas ngenten iki, Pak. Isine ngoten iki alasane kirmah. Mikir Omah. Wong wedok iki dosane oke tapi cilik-cilik, terutama dosa yang berkaitan dengan mulut, lambe, tutuk, cangkem, cot, ngor. Bang sulaken. Oh alah wong wedok iki Pak yo.
Pancene yo bener Mas Percil. Tas yo isine kok iso panganan tok. Samene belas ora duwite Lah, lho. nggih, Pak. Kan aku mesake tok tak kei duit lele mesake aku. Lah. Kuwi dhuwitku. Tak sewodok kowe ora. Rumah saku. Sangoni mesake tambahi duit. Alhamdulillah, Bu. Rezeki. Lele. Iki mesti sing nyekel tas wong tuwa. Heeh. Tanganku ambune PPO. Iya. Monggo tasnya sinten malih, monggo. Alah rumahmu. Ya ora apa-apa ta. Sapa nek tasih sing oke. Oh iya bener ya, Pak ya. Kandhani kok. Jerone panganan tok. Mila lawang wedok pengen selamat iki gampang, cukup njaga lambene, tutuke, cangkeme, CO2T rumuse. Cocot. Beda karo wong lanang le. Laki-laki itu dosanya sedikit tapi besar-besar. Maling, lanang. Wih dosa gede le. Nggih. Maling, lanang. Ya ono wong wedok maling tapi tidak sebanyak laki-laki. Mabuk, lanang. Jarang ning lampu perapatan dalan kok wong wedok mabuk Mbak Yu monggo jarang. Jarang. Monggo jeng ngunjuk riyin jarang. Paling Pak Lurah karo awakmu ayo cuk mabuk cuk ngono. Los ra. Los. Apa meneh main judi lanang. Ayo. Apa meneh madat narkoba. Sik Pak BNK. Yang banyak narkoba laki-laki apa perempuan? Laki-laki. Madat laki-laki. Medok. Wah genah nak niku. Lanang ora ana wong wedok-medok, ora ana. Medok, memperkosa. Lanang. Lanang. Ada nggak perempuan memperkosa? Enek. Ada. Nabi Yusuf diperkosa sama Siti Zulaikha. Tapi ini Nabi Yusuf karena tampannya ra umum. Lah Lurah Bagas kok diperkosa. Ora mungkin. Ora kaya ngene kok diperkosa. Ora diperkosa mapan kok nyoh ngono. Wong dipapakne ngalih kok sing wedok. Ngalih. Sing wedok lha dikene. Soalnya Nabi Yusuf niku gantenge ra umum mila diperkosa sampai Al-Qur'an mengatakan hada malakum karim, ini bukan manusia tapi malaikat. Nganti gantenge. Lah ning kene Nabi Yusuf kaya sapa ya? Lah ya ora mosok Nabi Yusuf wetenge gede ya ora mungkin. Kuwi anak gajah. Hengki iki lanang apa wedok ora jelas kok. Jelas. Tapi kula tau maca kitab Nabi Yusuf niku rambutnya gondrong persis kaya Gondrong, ciri-cirine gondrong. Wingi awakmu Ciri-cirine gondrong ta? Mudin Telaga. Apa? Mudin Telaga sing brengose nyelepreng. kowe mau arep ra ngomong mudin lho. Ndak Mudin. Kelak gondrong ki Nabi Yusuf, ala ndeke Samsudin yo gondrong. Ngono ta mau ala rupamu. saingan gitu. Saingan. Mudin Telaga. Allah saingan kaya gurumu. Aku ditanggap. Langsung ngono, nggih Abah Samsudin ngono kuwi. Aku ditanggap. Oh ditanggap. Kepepet nih kok, Pak. Kok kepepet? Kok iso kepepet? Lagi pancene anu pas mboten gadah yatra terus akhirnya wis awakmu ayo to tak job ngono. Jane aku yo ora gelem awakmu lho sing nampa kae. Lah iki lho sing ngengkel. Aku sing nampa. Aku budal dhewe. Lah kok cacah lah aku yo ora ndek dhuwit ya budal aku ya ngono. Akhirnya terus Yo padha batange. Maka antara ismun sama birun itu ada mekanisme. Mekanismenya namanya tobat. Maka kenapa pengguna narkoba itu bukan seharusnya dipenjara, tapi direhabilitasi. Betul Pak? Betul. Aku kiai ini polisi, aku ya paham. Kan aku AKBP. Napa? Aku kayaknya bapak polisi. Kan aku AKBP. Apa Pak? Aku kayaknya bapak presiden. Iya. Kan aku AKBP. Apa nih Pak? Aku kayaknya bapak Prabowo. Iya wes. Saiki aneh AKBB. Aku kayaknya bapak Bagas. Alah. Boleh. Cara wayangnya siapa mau? Bagong. Hanoman Campur Bagong. Ada. opo enek lu mbok campur-campur. Bagong maca Hanoman. Nah, maka mekanisme tobat sore hari ini yang mau saya sampaikan Ibu, dalam sujud terakhir itu tolong baca 3 doa ini sebelum salam. Sujud terakhir, ya, giling-giling. Ini kita baca tidak hanya untuk kita,
Tapi kita mintakan sama Allah, mudah-mudahan anak-anak generasi kita dilindungi dari perbuatan dosa termasuk narkoba. Amin. Amin. Lah perceli gawane nggih narkoba, narik kolore babu. Babi kolorane. Babu. Babu kok babi lho. Krunguku babi. Wong Indonesia ki ya anak lele. Napa, Pak? Takut makanan haram, tapi tidak takut dengan uang haram. Iya. Betul, Bu? Kalau ada babi, zizi. Kalau korupsi, kolu. Betul? Percel tahu babi itu mengandung apa, Le? Dia anu haram nih, Pak. Mengandung apa? Kenapa? Ngandung Cacing pita. cacing, Oh, Pak. salah. Apa enak cacing pitane? Ora, babi itu tidak mengandung cacing pita tapi mengandung anaknya. Anaknya siapa? Ya anaknya babi masa anaknya Bagas. Iya. Oh iya. Iya gak mungkin ya. Pak Bagas Bagong macak Petruk. Mau Anoman macak Bagong, lagi Bagong macak Petro. Aneh-aneh. Nah, aneh. Jadi nyuwun sewu, 3 hal doa nih. Yang pertama, pas sujud terakhir nih kalau Bu nggih. Yang pertama, minta sama Allah, Allahumma inni as'aluka husnal khatimah. Ya Allah kula nyuwun husnul khatimah. Sak bejat-bejate awake dhewe aja nganti mati kelawan suul khatimah. Saya itu kadang-kadang bertanya begini. Kalau di Kanigoro Pak Lurah, teng desa apa niki, Pak? Karangsono. Karangsono. Biasanya kalau mau meninggal itu, Mbah Mudine ngomong nopo? Almarhum menika sae napa awon? Sae. Sae napa sae? Sae. Awon napa sae? Sae. Umpamane. Hari ini kita menghadiri pemakaman Hengki. Umpamane. Saya mau bertanya kepada para pelayat, apakah almarhum Hengki ini sae napa awon? Sae. Pertanyaan awon. ngomong saya tak kei $100. Sae napa awon? Modar bayar. Telat. Wow, Oh, Pak. wow. Mau. Saiki wis kaset. Kaset. Mau Keren iki. dagelan jawab iki Jan. Pak dagelane renek kalahe Pak Salah, ya. Pertanyaannya begini, kenapa orang yang sudah meninggal walaupun dia preman ahli maksiat tetap saja sing layat jawab sae? Umpamanya sing mati maling, apakah almarhum ini saya no pawon? Tetap mawon jawabnya Sae. Jenengan setuju napa mboten? Kula tetap setuju. Kenapa orang yang buruk sekalipun mati, ketika Mbah Mudin tanya ini saya no pawon, jawabannya sae. Karena kematiannya minimal membawa kebaikannya untuk dirinya sendiri. Maksudnya apa? Gara-gara dia mati sudah tidak melanjutkan kemaksiatannya. Bener paling? Ya bener, Pak. Jadi ada orang kayak maling loh Gus, kenapa kok dibilang baik? Baik Pak, minimal baik untuk dirinya sendiri. Gara-gara dia mati, maka berhentilah kemaksiatan dan dosanya. Nomor 1. Nomor 2, kita tidak bisa memvonis orang itu jelek. Foto meneh, ini loh. Kaget lah, aku ngomong nang ini wae cah iki kok. Angel lah Bagas. Sangune pas-pasan, fotone bola-bali. Oh reka, oh ijo. Cah iki jan mbah cah iki kok. Angel. Kok Bagas sekarang Angel men tuturane cah iki. Angel. ngel. Wis kita doakan Pak Lurah panjang umur. Amin. Betul sak donya mati Pak Lurah urip dhewe. Ben. Ben. Arep golek Ape. rujak. 2500 mau njaluk. Bene, ape bakul anturium ning ndi jajal. Jal, arep golek bakso ning ndi wae. Nek sing Besok bakulan. men pengajian dhewe, sambutan dhewe, nguntal dhewe kok. Ben, kapok. Ben. Ngerekam dhewe kok. Ben, tinggal Tonton tiku. dhewe kok. Nomor 2. Kenapa orang berbuat maksiat sekalipun kita bilang baik? Gusmi Kediri niku, sing makame teng Ploso. Beliau sampaikan apa kepada kita? Pandanglah orang lain dengan kacamata hakikat, pandanglah diri sendiri dengan kacamata syariat. Sehingga mohon maaf kalau persoalan dosa bukan perbuatan ini ya. Dosa niku awake dhewe kudu ngati-ngati. Karena bisa jadi yang kita vonis gembong narkoba sekalipun, ternyata matinya dalam keadaan terbaik. Contohnya sapa? Kayak sing dipateni ning Nusa Kambangan. Sapa Pak jenenge Pak? Freddy. Freddy Budiman. Itu gembong narkoba terbesar sepanjang sejarah Indonesia. Tapi matinya orang semuanya menangis karena kematiannya.
Sadurunge mati le mung maca Quran tok menghabiskan akhir hidupnya untuk bertobat. Maka kita itu tidak boleh menyepelekan orang. Ah itu ahli maksiat, surgane dhisik aku sing kondo sapa? Belum tentu. Makanya kenapa walaupun dia ahli maksiat kita menjawabnya saya napa awan, jawabannya tetap saya. Karena kita nggak pernah tahu akhir kematian seseorang. Siji, jaluk niku. Nomor loro, supaya kemudian sebelum kita salam berdoa, apa doanya? Doanya adalah ya muqallibal qulub tsabbit qalbi ala dinik. Kita minta yang kepada Allah yang membolak-balikkan hati. Boleh kita mati dalam keadaan miskin, tapi jangan mati dalam keadaan kufur. Betul? Kita boleh mati dalam keadaan gak punya apa-apa, tapi jangan sampai mati dalam keadaan gak punya Allah. Maka saya bilang kamu boleh kehilangan uang untuk Allah, tapi jangan pernah kehilangan Allah untuk uang. Kamu boleh kehilangan wanita untuk Allah, jangan kehilangan Allah gara-gara wanita. Kan saya kira oke gara-gara wedok imane hilang. Akhirnya pindah agama. Nah, niku. Akhirnya jadi kafir. Ngono. Makanya kalau berdoa yang bagus-bagus, Mbak, ya Allah, saya minta suami kaya nggak apa-apa ya Allah, yang penting soleh. Ah, ngono. Saya kira ndonga ya Allah kere mboten napa-napa sing penting soleh. Ya kere tenan bojomu kok. Lah ndonga ki sing maksimalis ngoten lho, Bu. Ya Allah, saya butuh mantu yang soleh, kaya dan rajin sholat. Ngono. Ya Allah, kula ndek mantu kere ra apa-apa ya Allah, sing penting sregep ning masjid. Ya dadine ya kere tenan. Oh ya ngono suruh dibujuwi, ndongane sing keren. Ya Allah, bila dia jodoh orang, aku juga orang ya Allah. Amin. Ora yang ngono. Ya Allah, uang itu memang tidak dibawa mati ya Allah, tapi kalau nggak punya uang serasa mau mati ya Allah. Amin. Supaya hubungan tidak putus, nyambut satu sirene. Iya. Kamu nikah belum? Oh sudah nikah kok Cil, apa-apa Cil. Cinta ditolak, Samsudin bertindak Cil. Wis nomor berapa lagi mau? Wah, seorang jam. Iya. Toko dhewe Cil, dopeni Cil. Marane omah. Nyapa arep apa? Ya tak dudohi omahku lawangku kandel aku. Kowe iki karo wonge karo tanggamu sing apik, Cil. Nggih, sae, Pak. Kowe garane karo wong liya apik, karo tanggane rapi. Apik-apik, Pak. Apik-apikmu karo wong liya luwih apik karo tanggamu dhewe. Soale kowe esuk mati sing mendem ya tanggamu ora wong liya. Kowe mantu sing rewang tanggamu ora wong liya. Kowe lara sing tilik ya tanggamu ora wong liya. Nggih. Ngono saiki karo tangga musuhan gara-gara beda pilihan. Ora aku iki. Ya tak rungokne iki lho, Yu. Cerewet tuh iki. Isin, Cil, aku dadi awakmu isin lho. Lah nyapa? Jaluk nomor rekening, jaluk. Iki tanggoku adoh kabeh sing iki. Lah nggih apa mau jaluk rekening nggih apa? 1 2 3 cedhek, mari kene ning omah sore jam 5 tak anteni, tak dongakne kabeh. Lah sing nomor 3 sing terakhir, Allahumma rzuqna taubatan nasuha qoblal maut. Ya Allah, anugerahkanlah kepadaku taubatan nasuha sebelum mati. Dadi mbuh sing wis tobat mergo narkoba, mergo maling, mergo medok, mergo mabuk, kita minta sama Allah mudah-mudahan sudah bertobat sebelum mati. Wis telu niku Pak Lurah. Insyaallah generasimu, anak-anak sini menjadi generasi yang baik. Amin, Allahumma amin. Sampun jam 5:30. Los tonggo-tonggo kuwi jan apik los sirene. Aku ki kan mau tersiksa banget lho. Soale aku wis ra enak kesel. Terus capek jenengan iki. Aku kesel aku. Aku ngene mau buka mau kayak apa aku? Lho jarene nyuwun telo. Aduh. Telo godhog campur. Lah niku ayam mature. Sapa sangoni? Saya sama perempuan tuh gak pernah ngasih uang saku, maunya nafkahi. Iya. Mutar aku. Wis lepek ra. Matur nuwun Pak Lurah, donga bareng-bareng mugi-mugi berkah. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Amin. Walhamdulillahirabbil alamin. Allahumma rzuqna istiqamah. Allahumma rzuqna bi ziyadatil ilmi war rizqi wal ibadah. Allahumma rzuqna ziyaratal Makkah wal Madinah.
Allahumma rzuqna dzurriyyatan thayyibah, Allahumma rzuqna alan sakinatan mawaddatan warahmah, Allahumma rzuqna bi alfi quwwah, Allahumma rzuqna bi alfi barakah, Allahumma rzuqna bi alfi karamah, Allahumma rzuqna min ahli sunnah wal jamaah, Allahumma rzuqna bi husnil khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah wa adkhilnal jannata mal abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Pak Lurah dan panitia matur nuwun. Berkah Pak Lurah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.